Jogo berkoto kio maju. Pelaporan berkoto kita sebagai sumogo. Allahu Akbar. Ibu-ibu kamu tegah, monggo boten derek boten ngatih bulung gak boten kursi di kau yang sama manjo. Monggo tangan-tangan sipun di bapak ibu engkang ngomjongi kirap boten ing mati dusun ing sosan niko. Kamu tegah boten ing kursi kau siapa kamu monggo. Sambut satoto, ngabdi antoro maksuan
wonten ngatenipun pandhang nembang pun ambing mangkono itu kali ganti go Okay, guys, you're full of color. Come on, got it. Thank you, man.